Sange senenge pangeran ngeten nak dalu. Wonten ulama ini ulama sufi sange senenge pangeran ngeten nak dalu. Ini bapak-bapak piyambak, tapi kula setuju mboten. Jadi dia ora wiridan mboten, mara gunung. Boleh watu sing gede. Ana sing watu omongan bapak-bapak. Tapi wali den, dadi wali mergo bapak-bapak. Aku lalu agar tangis setengah apa tuh ngopi, gitu kok kopi sing larang, jenis KB pokoknya sing larang. Ya gerban ini ngopi, gue jarang budget ngopi, ya asik be pengiran. Badan itu ya sholat, tak ada yang pun dan kalau ini duit dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al-istinas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh waktu sing gede, terus matek. Aina mulukul ardi fi hadil ladza, dia enak dadi raja. Dene ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy di penting bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mesine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi betul nanti kalau merasa enak jadi menteri biasa mawon. Selagi aku cek senang pengiran juga enak titik. Makanya istilah kajian Nabi, zakotu mal iman man rodiya bil roba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Iku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna minhu. Jadi itu jenenge iman kering. Wah dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nah mutaghayyir itu barang hadis. Nah hadis butomo Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai zakotu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten. Nyritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa radhiyallahu anhum wa radu ana terus zalika liman khasyana rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wanahan nafsa anil. Jadi gampangannya orang maksiat itu mergo sungkan pangeran, orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepok ning dhuwur watu. Jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku nasike mergo lungguh ning kursi dhuwur liyane ning isor. Lah ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning isor. Dadi ya dielmoni, disyariati dene. Tapi apa kita lelah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Tapi diting-ditingkan gak wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ora ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Padha-padha edan sing nikmat to. Daripada kowe edan ngiler nikmati wong liya, atau edan nikmati diri sendiri. Cara kula ndak usah kesana lah. Ndak usah sampai munggah gunung plepak-plepok ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nikmati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. Bismillah nak ngombe kopi, iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dene presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mesti sak cingkir iku. Lah dene tapi wong duwe beragam kopi, jajal pak campur bareng terus ngombe kira-kira rasane piye? Artinya kan bodoh Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, gue ya sak cingkir. Malah cara orang tasawuf berasam sak gudang, gue sih gue pakai sak piring. Apa nak berasam sak gudang ngenteni nikmat bontan sak gudang.